Kalih Pak RT. Kalih Bu Menik. Anggapke Mas Ali juragan bakso Bogor. Iki disawerke Pak. Silammu. Thank you.
Ayo, jurawane pakane rawane ngadeg. Sengengen-ngen pirang-pirang. Ya bose bakso Jakarta kae juga yo. Yo bose bakso Jakarta barang plastik malah. Ayo, pas mati lho. Iki jurakane Bogor wis do metu. Yo. Sabtu pagi terang. Terima kasih Bu Menik, Pak RT, Gongeng Panuwun.